Asli. Asli Graham, apa mungkin itu? Rally hawa aku. Sisi, rungon ya. Menengese itu. Jenengku Leon. Aku merene dikongkon presiden, karo... jaran tenan. Hei, nang jumpa ngedeni loh. Rungokne talah lah aku ngomong iki. Apa iku? Nang kono. Kolei arei. Wedhus sing dikolei wis ojol. Ngomong nang arei. Selamat kon. Awak dhewe kudu piye iki? Bapakmu percaya nang aku. Awakmu ya kudu percaya mbek aku. Lek tak kandhani manut. Tak terno mulih sampai selamat pokoke. Oke. Oke, Leon. Ojo rame. Kok iso? Mutuno, tak tampak nih. Hei, percaya mbak aku.